Wis dhewe. Cah cilik kok. Hei, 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 hei. Sik. Nah. Ono. Kayak gini wi, hei. Meluk tepuk tangan. Badhe menapa? Injis menika nyanyi. Oh, nyanyi. Sindenipun Kindaru Kartika. Jan niki sidan apa begenggek? Nyemes, Waduh. Rama. Wah, suarane jemotos. Motos dengkul matos. Apa Cahayu? Cah bagus. Lah karo kendange gede kendange lho. Karo kendange bidange ya. Ayo, mana? Yo
ya gede kendang yo. Dadak arepe ngangkat kendang kaya kuwi. Mas, cilokone angger kok diangkat iki mesti kadol. Lah. Mangke. Wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Bayu Limbo, Bayu Cange. Piye kabare Mas Gareng? Alhamdulillah mangke kawilujengan awit pangestu panjenengan. Wono sapa tekan kene pirang jam? Menika 9 jam. Kok sik Alhamdulillah. sampean tak telepon. Lah toh? iya, ya Heeh, mesti Mas, no. heeh. Piye? Sampean kancani aku mayang neng pantai sini Labuh Laut. Pantai sini Labuh Laut wonten Tulungagung. Tulungagung. Iya, Pak, selo aku. Iya. Dal. Nah, terus kok iso nyangking kuwi apa kuwi? Iki bekakas sapa iki? Piye? Iki kok ora bekakas, Mas. Iki karang terumbu karang sing wis terbengkalai iki tak cangking iki dadine ya iki. Kok sia-sia men. Aja sia-sia. Lah kowe iki sing ngejak sapa kok menyang ngene iki? Lah iya, aku kan wis ngerti to petunge karo Mas Gareng. Lah, iki Heeh, genah sampean cetha. so Aku dikabari. longgar, oh tak calang. Lho lah sampean? Lah terus aku melu sapa iki kok? Lah rumangsamu ki mrene iki sing ngekon sapa? Lah sampean ngabari to? Lah, lek sampean kan Nah, ngene to lek ku ngabari. Lah, Mas nggih. Victor, Nggih. nuwun sewu. Nggih. Mas, kula tanggal 23 ki mayang Ya, nggih. neng pantai sini. Nggih. Sampean senggang. Loh, senggang selo kula. Iya, nek sampean senggang monggo rawuh. Loh, lah nggih niki pun. Ning aku lak ra petung to lho karo sampean. Sing ngakon terus dandan kaya ngene iki sapa? Sopo jajal? Ayo. Sing ngakon dandan kaya ngene iki sapa? Jal. Long aku munggah serampat penak-penak. Barang kowe munggah kok serampat, sing ngakon joget ya sapa? Sopo sing ngangkon joget jal? Ayo. Lah iki piye petunge? Yo pitungan dhewe kok. Lah aku rene mau yo nunut kuwi bakul liwak mau. Lah iki keterangane piye terusan? Lah yo piye? Anu Pak jenengan nurunan 2000 pun pripun napa-napa kula. Ora le aja kuwatir, mangga tak cukupi kok ya. Kowe ra ngerti Subrono. Kowe yo Mas digarap Victor. karo kanca-kanca. Lah kuwi nganti diangkat barang kendange rumangsamu. Lah iso, ngono ki rumangsane Rumangsamu iki ngerus kendange rumangsamu. rumangsamu kaya Kowe sapa bagus-bagus Kaya bagus, iki bagus. aku lho. Lah, Victor. Oh, wis kondang kono kene. kono kene. Apa kowe? Apa kowe? Tukang kendang, Tukang pangkatmu kendang. tukang kendang aku lho. Ah, Lho, copet. mbok sing apik ngodang yo. Copet yo gawean. Oh, gawean kok yo. Gawe copet. aku. Copet aku. Apa kowe tumpakanmu Apa, ki apa? Alah, kuwi. Apa? Apa? Pit motor. Pit motor. Aku lho, Bandoso. Lho. Yo sing apik tumpakan yo. Lho tumpakanmu Bandoso ki arang-arang sing wani ngenggoni. Lah kowe wani ki mah ampuh. Oh, kendel. Oh, Bandoso. Oh, edian piye? Oh, kepangananmu ki apa? Panganmu apa paling? Pangan paling ki ya salah apa ki? Soto. Soto, pecel pol, Pecel pol. paling bakso. Aku lho. Wah. Oh, batang. Loh. Coba datang. Arang-arang sing Loh, gelem mangan. sing Nek kowe gelem ngopeni batang lak kuwi jenenge hebat. Oh, hebat. Wah, apa? Minummu ki apa? Ombemu ki apa? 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 Es teh. Es teh. Alah aku. Es wae. jeruk. Es jeruk. Es biasa. Alah Aku paling. lho. Oh. Banyuaki. Yo remuk tok lho sini. Kekuatan Banyuaki ki ben kuat. Ben kuat ngono lho. Aku demben ora banyu aki. Apa? Ciu. Kowe yo ngombe ciu barang to, Alah Tor. yo jare wong-wong niku. Jare wong-wong yo ketularan liyane. Kowe iki mulut wah lah kowe karo termos yo gede termose kok. Arepe ngombe ciu. Sowanono tlatah pantai sini. Pantai sini Bayu Limbo, Bayu Cange. Ngaturke. Alhamdulillah ngaturaken sugeng dalu konjuk sedaya pamirsa. Elek-elek kaya ngene iki wis alhamdulillah tak pitung alhamdulillah Bayu Limbo. Alhamdulillah. Iya, iya. Ngatasi aku wis ka Wonosobo tekan kene terus iso kepethuk panjenengan. Iki yo pertama. Wah, dan Ki Kartiko sapa jenenge? Daru Lah iya Ki Kartiko.
Apa? Piye le? Kindaru Kartika. Ah, iki lho. Oh, Jenenge kayak apa? pisan tulung agung Wonosobo 9 jam pegele jamak. Aku manget saka omah iki jane iki mumet, Pak. Piye Mumet piye? apa? piye? Tekan kene iki iso mari aku. Kok iso mari? Jualan iki ngarepe mrene tang tang. Jan rasane kaya dipijeti ya nek Lah mobil. kok dipijeti ya mangsa. Ah, luar biasa pokoknya. Alhamdulillah. Alhamdulillah Mas Gareng Nggih. dhewe rawuh nang pantai sini ning endi desane? Pundi Pak? Kali Batur. Kali Batur. Ah. Heeh, Kali Batur. Iso apa cah bagus? Apa? Di Jarwo Desokne. Jarwadoso. Iso. Wah, kula jelas. Oke. Wah iya to. Cik iso ora? Gak. Lah Ora iso kok umuk. jangkrik. Paling ora iki dagelan iki sing pinter. Iso njarwa Dosa. dosa. Contone. Lah iki mau Heeh. kali Dawir. Dawir. Loh, itu. Ngendi? Kali Batur. Kali Kecamatannya Kali Dawir. Manut aku ora ngerti daerah kene kok. Kowe iki. Blusuk kaya gelem Kali Batur. Nah, Apa? Kali Batur. Oh, Papat. Po. K. Iso apa ora to, Jan? Iki ado-ado ditagap kok Wonosobo nek ra iso. Ngisi-sini tapuk kowe kok. Jatahmu kok. Lah kowe sing ngomong dhewe iso apa ora? Loh, ya jelas kok krene iki genahe yo. Oh, ora iso ora bayaran. K. Kali Batur. Ayo ka opo? Alhamdulillah. Alhamdulillah dalu Iya menika. iya iya alhamdulillah. ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya, iya. Li. Ah, Li. Li wong kowe ora duwe li ya ora iso omong. Ngece. Ya Delok. ono ning cilik. Ya penting lah enak ya toh. Ya Ja, paling kok mek nyenil. Kamu paling pipi-pipi tok. Ora Delok le, tar. Nggih, Gede Li. cilik. non Gede cilik. Wanyon sewu niku lho. Kula mboten sombong. Ben kula sak cempolan jenengan. Lah, mosok. Ah, Wong awak semene iki gedene sing mak sempolo. sak cempolon. Pundi cempolan jenengan sebutan? Sempolone sampean, Pak. samene. Samene iki. Wah. Sing ndi? Gonamu samene iki. Hah? Gonamu samene iki. Apa sing ngomong ki lho? Jangan main nemplek iki gambar. Nek kowe iki dibalik, Apa? paling ora iki sing semene iki disenengi karo sinden-sinden. Lah nek semene iki ora mlebu nyuk. Ayo, alan apa-apa to nggo keri-kerian. Nggih. Lah. Heeh, dibacotke apa? Li, Batur, Li. li. Li lali aku kowe. Li. Ayo. Ayo iki ra sida bayaran kowe. Waduh. Catetane weh domongi kenter mau nang. Ayo. Li apa? Ayo. Li. Li. Limpahan. Limpahan. Weh. Apa kuwi? Ayo. Li. Jare Limpah pintar. rezekine wong sak Kali Batur. Nggih niku. Bah. Bahwasanya malam hari ini itu sedekah kok sedekah bumi Laut. larungan Larungan. disekseni para masyarakat Kali Batur pokoke donga dinunga ben iwake saya akeh rezekine saya lak akeh tur dalu niki gitu wayangan dalange Ki Daru Kartika Terus dagelane Mr. Victor Rudlup. Lapor mulu. ngono dipanggil Mister. Victor iki londo iki. Oh, ayo londo. Londo. Ning ra iso basa londo to kowe iki? Ora iso. Lah wis iso apa? Lho iso. Contohnya? Aku lagu Inggris iso. Iso. Edian me. Contone. Lho, Inggris to? Inggris. Sing penting Inggris to? Heeh. Iso. Heeh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Lho iki Inggris, Mas. Yo Inggris kuwi bayi lahir cengar iso kuwi. Yo apa paling ora apa ngono kok. Lah awakmu iso apa, Tar? Oh, iku iso kowe. Iso. Aku to. Heeh. Yo jelas gak. Lah ya. Tar Victor. Aku wong Jawa. Kula bengi iki aku Piye, ya piye? pikantuk kanugrahan. Heeh. Utawa entuk kanugrahan. Iso ndereke panjenengan nadyan tok adoh ning iso nyambung sedulur. Alhamdulillah. Nggih. Acarane iki mulai iki sedekah laut. Sedekah laut, Mulai Mas. iki
yen diothake Gathuk sedekah kuwi sejak dulu memang sudah dilestarikan. Iya, bener. Minangka dadi tilarane nenek moyang. Terus Dengan ini semoga nelayan dan warga masyarakat dijauhkan dari mara bahaya. heeh. Betul. Kah kuwi kaberkahan utawa berkah barokah sing dianti-anti warga masyarakat kene utamane para nelayan. Wah, ngono. Laut L kuwi luasnya lebih luas daripada daratan. So, betul. Indonesia ini negara agraris. Kuwi asin banyune. Mosok. Lah iya. Lah iya. Laut ki asin banyune. Ora percaya mburi geber. Nyapa kok percaya kowe tak slundupke. Sik nyapo banyu laut kok asin. Lah nyapa? Ya kuwi kadar garam. Kadar garam tinggi. Apa? Jare dagelan pinter. Lah iku ngopo kok banyu laut kok asin? Ya mergo mbok dilat. Ora dilat. Oh ya kok bener. ngerti kowe. Wah, goblok bener rek. Lah, Lah nyapa kok dadak dilat banyu laut? Ya iso. Oh. Lah iya, Apa dong kok ngene. mergo dirasake ya ta. Ya iya to padha Nek ora dilat ya ora ngrasake. Ora ngerti banyu laut ki. Oh iya ora mesti ya. Lah apa? Berenang sambil menelan air. Heeh. Apa ki jenenge paribasane? Berenang sambil meminum air. Ya pokoke sambak. Alah, Sambil menyelam minum air. Minum air. Kuwi wong minum air karo nguyuh-uyuhmu ya. Pulau asin. Kuwi L. Heeh, terus A kuwi A ya ta. A kuwi airnya asin. Heeh. Untuk hidup warga untuk hidup utawa menjadi mata pencarian sebagai nelayan warga masyarakat wonten ing Kali Batur. inggih. Pantai sini. Pantai sini. Terus T. T apa kuwi to? Aduh, Terumbu karang yang Nah, menjadi indah utawa Sebagai- dadekke indah. Nah danto kejaba menjadi apa? Mata pencarian yang dadekke ya kuwi wisata. Nah, saiki aku kepengen nodi iki Apa? si Victor. Nah, Apa? Mas Gareng rada mundur sithik, coba. Aku jan pengen roh aku. Apa pripun? Jenengan jak Le, pripun? Ayo. sampean sik sekolah ya? Tasih Kelas piro, Le? Boten kok apa sekolah kula ini kuliah, Pak. Kuliah. Semester Puisi, piro? Mas. Non semester 6. Oh, nggih. Nggih, Semester 6. Nggih. Coba aku kepengen roh jurusane. Oh, bedhek jenengan jurusane napa kula? Loh, lah iya aku takon kok bedhek. Oh, alah. Kula ngeten no ambak elek-elek ngeten iki. Heeh. Kula saking isi Surakarta Heeh. jurusan pedalangan. Pedalangan. Iso dalang. Iso. Kene tak tes. Oh, Waduh. diteno Yo. nih. Kene tak tes, dalango. Tar. Iki kowe Yo. kudu Kene. ayo. Ayo tak tes dalang. Alah, Opo teko kowe? Kira mak tuwil. Oh lah. Ayo jajal, ayo. Sik. Wong semene iki apa iso ngeprak ngono Lho lah iya to, tak sawange sik. Ayo. Disembah. Jangkrik. Oh. Apa? Weh. Weh, Dian. Iki Gur jejak. Heeh, tak siapne aku penumpinge sik. Heeh. ya wis. Tak Lah aku siapne. terus ngono apa iki aku? Nah, sik awake dhewe nyawang dhisik. Iya ta. Dian aku yo mau kalah aku no. Iya. Odo-odo sik no. Odo-odo. Iya no lah. Dalang ora odo-odo terus piye? Jojo Pak cerewet terap ngongkon. Ayo. Sikropolo kang tumingal. Ya iso cah. Suarane aja apik-apik aku kalah kok gacekane. Perang campo samyo medali. Wih, Dian. Ler tatet wilote godo. Dayawang kong manguncang niti benjang sangat cimicilati nyok ngedali wus Wih, ayo Nyapo? lejo iki ngene nok piye mak awake dhewe lak ditantang karo dalange ya awake dhewe sak raketang sithik sabetan heeh
Duduke kadigdayane ya. Awake dhewe ndagel ya. Ayo sing dakel Oh, wis jan we. dagel. Penak ndagel. Wong DP sak bayarane wis lunas. Lunas. Tinggal mulih apa piye? Mulai. Ah, ya wis ben dipikir kae wong-wong ya. Ayo. Ayo. Ayo mulai. Aku mikir sak meneh-meneh. Ya ya wis. Lah iki nasib kowe cetha kok mikir sak meneh-meneh. Jaluk bosok. Oh, Lah wong dalang kudu wani sembarange to yo. Pemimpin. Pemimpin. Edian. iya ya wis kok. Tak lakoni. Ya paling ora ki. Dek wayang apa to ruru kaya ngene. Ya cekane kaya iki mang kudanan dadi wayange padha nglempruk kabeh. Wayang po cecek ngene iki. Ayo, kena nyoto pinter. Yo, serempet yo. Ayo. Edian. Jan pangening kalanjong aklar mantamukan. Suarane apik. Mamir kekonang suara. Nonton wayang kok. Wayang. Edian we. Jenenge Anoman ya Mas ini. Anoman. Iya, Anoman. Dalange gondrong. Edian ya padha to ya. Dalang saking pundi Mas? Solo. Oh, Surakarta. Solo. Edian. Edian. Sine wayangan dalang kok Solo. Iso ya. Iya to. Nyolong ketek deh. Sak munyuke. Hei. Ya cekane iki kok. Nyapa to penonton kok cerewet ya. Oh nggih. Delok ora oleh cerewet. Yo. Hop. Gini. Hop. Lah iki mah kowe. Kok gini ya kesurupan iki? Kowe iki piye wayang kok diantemi? Lah aku ora trimo aku belani Anoman kalah kan jare gak. Ponorogo. Wis. Tenang. Yo kae kalah yo. Weh. Wis. Iki lek wis gelem Tenang. Iki nek ngene iki mah dadine Ponorogo bocah dadi. Bocah arep joget Ponorogo iki. Kowe iki aja kaya ngono, Anoman yo Anoman. Lah yo Anoman aku belani Anoman, aku anilo ora ono to. Ayo coba. Heeh. Loh, delok. Ponorogo jogete. Ayo. Bocahe Hip up. Surupan. Hip up.
Awas, engko lek ngampek koprol awas. Awas. Bocah iki Awas. medeni lho bocah niki. Bar madang akeh lho kowe. Ayo kowe. Hip hop, hip hop. Kembali, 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 kembali. Kembali. Hop. Kembali. Iki nganggo niki ngene ora kok ngene. Lah nek ngene sing ngono raimu. Apik, apik. Arep nyapo iki? Ngati-ngati lho Le. Arep jempale, jempale. Dian. Saoto tepuk tangan. Dian. Oh, hati-hati Le. Ya. Dongo. Woi. Ya. Hip up, hip up, hip up, hip up. Hip up. Ya. Gacekane kamu koprol kapan? Kapan? Wih, atraksi kapan? Lugo. Koprol tau mau? Tanggung jawab. Lah ngopo mengene iki? Aku ya iso. Ngene lho. Ngene. Jempale. Ora kok kaya ngono. Jare weke ngene, Bos. Ber. Lah wis Iki paribasane nek prakteke iki Koprol Saoto. koprol. Lah nek mengene terus Hele. iso. jaluk sing asli. Asli. Bane pira? Oh. Tak tambahi Le. Pinten? Alah yo selawe lah. Bos lawe. Cilok ora oleh kuwi. Jaluk tenan. Heeh. Jaluk tenan iki Pak Bu. Iya no. Bayaran no. Ya. Genah lho iki engko bayarane. Genah. Oh, ora genah. Genah lek iki kok tak bayar engko. Lek ora gelem koprol ora tak bayar. Ayo. Edan nanggap Victor ado-ado. Yo Mas. Dadet. Gini wih he. Malah tepuk tangan. Nah, ngono lek tonjo bayarane. Ya to Pak yo. Oh no. Nah, nek ngono lek tonjo, piye? Oh, mendem Pak. Oh, dadi.
Dadi. Niki saking pundi, Mbah? Sangka iso ringin ngarepan. Ringin ngarepan padahal keming klopo iki ngene iki ra ono ringin. Namine sinten, Mbah? Wakijo. Wakijo. Sik Tor. Oh, keringet kok mambu solar ngono Tor. Nyuwun apa, Mbah? Delok banyu. Delok banyu. Jaluk banyu. Mpun, Mbah. Iki biasanya disemprot biasane. Marine iki disemprot. Bismillah. Kene ra gelem mari. Nyuwun apa, Mbah? Nyuwun apa? Sangu. Tanggung jawab sampean. Sampean kudu tanggung jawab. Kacekane kok. Ayo. Tak tambahi le. Sampe kae. Danyang kok matol duwiten. Tak tambahi le. Mari. Yo apa sok kakek. Aku tak ngingu iki bae Pak, iso sugih aku. Lah niki pun arto ya, Mbah. Panitia le urung. Panitiane. Panitiane ndi iki Panitiane. Ini Pak Sufyan Kicau ngendi iki? Mas Freddy ngendi iki? Tanggung jawab lho. Mas Freddy, wakile iki lho iki. Ya. Mbah, panitiane mboten wonten e. Alah kudu enak. Aku ro nang kono. Delik mesti. Di. Panitiane bareng arep dijaluki duit kok ndelik ya, Pak. Mari, Mbah, wis disangoni ya. Wis tak sangoni kok ya padha wae. Nah. Heeh. Set, ya, it. Lah, kok turun. Mari. Ana sing urung mari, Pak. Apa iki? Mari. Lah, Iki urung mari kok. Cilik terus mbok tuthuk ngono jane. Lah iku urung mari kok. Wis. Heeh. Ya lah. Yo alah bocah. Bocah kaya ngene kok. Bocah cilik kok wis wani golek duit. Nah. Lah iki ana duit ini apa ini? Wah. Ya. Lah kuwi iki kowe le Ini apa? Oh, rambutku kok acak-acakan ngene. Oi, Dian. Rambut pasangan no. Wah, asli. Pasangan Asli. Ini asli. Yo. Oh, Dian wis ngene-ngene. Sing wis sing ngeruh pengen sing ngerti sing palsu sing ndi? Piye? Udah dalange kalau palsu. Asli kok. Mosok. Jangkrik iki kok. Boyo. Sik. Apa? Oh, baduke nonong kabeh to mbatin wong loro iki. Maklekmu. Ya, iki mana kaya. Mbak Wiwit ditimbali. Mbak Wiwit. Mbak Wiwit. Tak gandenge Mbak Wiwit. Heeh. Nah. Bocah lek bagus. Wah, elok Mas Victor. Wih, luar biasa. Atase cah cilik, cah urung pati dadi. Wah, iki. Sik. Kok kesusu metu ya? Kira penak ditembunge. Lho, Lah piye? ngopo? Kok rada ora patek dadi terus dadi. Urung pati dadi. Kemasane tempe wae. Nek cara tempene iki isih mendoan. Oh, menduan. Ya ora dadi to Mas, nek misale dadi lak ya dedeke paling ora ngene, semampai padha Loh, nuwun sewu ngene lho Mbak Wiwit tak Misalnya genake. jenengan. Ngene lho. Aku iki lahir ceprot. Heeh. Mboten sombong. Iya. Aku lahir ceprot dawaku 2 meter. Mosok to, Tor? Lah kok iso? Kok ngeyel. Mosok kuwi mari cepet. Lahir ceprot iki dawaku 2 meter. Dian. Bapakku isin to. Hah. Terus dikethok. Hah. Ngepok akhirnya. Terus ngene iki 2 meter itu sanaan apa, Tor? Aku lah anak-anak bung. Itu anak-anak apa ya? Nggih, menika langsung lagu kemawon Nggih, nggih. menika kalau mau wonten pamundutan tak Nggih. tunggu balimu. Nggih, niku wonten Menika saking pamundutan ugi. panitia, nggih. Ayang-ayang menika Nggih. ingkang tasih rame nggih. Lagu-lagu Oh, nggih. lagune anyang-anyang. Ayang-ayang. Ayang-ayang, Tor. Niki duet napa Ijen? Nggih, duet kali Mas Victor nggih. Kali Mas Victor nggih. Pun riku. Oh. Ora apa-apa lho. Itu tunjukkan kepinteranmu.
Aku nek lagu Ayo. anyar ra iso ya. Iso. Awas. Lawas durung apal Nggih, ngono. monggo piyambak ki mawon Solo. Mengke bareng ngoten Napa, Mbak? bajing loncat Ayang-ayang. jogeti sing joget mengko Mas Gareng. Wah, mesti Siap. apik kok. Wah, apa iso? Ah, Oh, aja ngremehke aku. kowe nyamu. Nggih, menika nderek Yo, mangayu ayo, bagya ayo. rumiyin menika sedekah Nggih. laut mugi-mugi panenipun berlimpah. Amin. Sedaya para warga tansah pinaringan kesehatan, Amin. panjang yuswa. Nggih, amin. Tansah pinaringaken perlindungan ingkang sentosa saking Gusti Allah ingkang Maha Suci. Amin. Amin. Sumangga, Cak. Pak Mas Yunit. Gareng. Suwe ra petruk. Nggih, sami sehat nggih Mas Gareng. Alhamdulillah, petruk iki wis awal tahun, Pak. Nggih. Saiki iso petruk meneh. Sehat-sehat nggih, Yes, Mas Gareng. alhamdulillah. Mas Victor. Nggih, Bu, emangnya aku bumu apa? Apa iki? Wit, Ya ora kowe apa-apa. duwe anak koyo ngono. Ya sampean iki sing tak pundi-pundi tak ajeni minangka ibu. Ah. Ngono lho. Heeh, ajeni kudu dihormati. Ya ora terus menghormati kaya Heeh, ngono. nyobi bajing loncat sing Nggih. nembang genduk Rita sing joget Mbak Wiwit kalih Mas Gareng. Wah, Nah, ditanjake. Mas Victor ya mboten Genten ya apa-apa tor ya. bertiga. Genten ya tor ya. Rita iki, Rita. Oh, nonton jogete Ya. Mas Gareng ngono sapa. Mbak Wiwit digandring. Nggih sing nembang Mbak Rita. Nggih, sendika. Mbak Semangga. Wiwit iki joget iki ra Piye? main-main. Energik hati-hati. Oke. Piye piye piye. Hit. Kanggo ngono barang awas. Iya iya kok. Dadi nek ento. Piye piye reng, piye reng. Lah joget Mbak Piye, Wiwit joget? piye? Walah, Iso. iso. Tep-tep layar. Walah. Aku anggere joget kowe enek entuk paus mengko. Alah. Siloko. Ayo Mbak Rita, Mbak Rita. Yuk. Oh, ngono kok ngono ya? Aku yang joget berarti. Ya. Ah, matur sembah. Ngimbangi iki tetep ora iso, Pak. Piye piye? Dia energi ki kaya Energike ngono Indel kuwi. mrene, mrono, mrene mrene. Jan modele Mbak Wiwit iki kaya ngiteri anakan pitik. Kayak ora kaya arep ngiteri Aku anak aslinya- pitik. Lah, apa? Iki sing arep ngemiki ku. Eh, Cilik kaya ngono. ayo gelem sapa sing ora gelem? Heeh. Ayo aku ya. Moro coba. Sawah. Iki aku iki ana adikku. Sing Nggih. pinten? Genduk Cika. Jemeneng lah Cika iki Pulban. Polwan. Oh sundane Langking Kusuma iki ngono kok ya. Wah, Wis sing bojone TNI iki wis arep mulih. Iki sik ning Jawa Barat, sampeyan yo melu. Wah. Iki jane aparat kabeh sindene. Aparat Iya. kabeh. Aparat negara. Minangka Kalau nek- pengayom. Nek jalange ra bener-bener kok des. Jas tenan. Modele kaya maling to. Ha iya. Wis gede dhuwur gondrong. Hmm. Kaya maling. Lah ya padha. Ih. Jan. Iya. Alah alah. Alah alah alah. Alah alah. Wis. Ini iki lho Pak ning Wonosobo ra ono, Pak. Mosok Wonosobo gak enak. Ra ono. Lah enake apa? Enek sing ning kene tok. Yo jong enake nang kene. Heeh. Nggih, ngaturin apa, Mbak Yu? Sapa iki jenengane? Heeh. Sapa? Kula Cika. Cika. Nggih. Cika. Cika tok. Lagune napa menika? Napa? Lagune duet napa sing solo? Yojo. Ya. Ha. Duet mawon nggih. Napa? Nggih, oke. Pujane. Sing mesti kene Ha. Oh, Mas Gareng. Ah. Heeh. Iso ora tor, kowe iso Iso. ya. Mas Gareng lho. Wah. Walah lah. Sinden keng kusuma Mas. Alah, jan. Ajeng tindak pundi badah? Mereka badhe tindak wonten pantai sini. Badhe menapa? Injis menika nyanyi. Oh, nyanyi. Sindenipun Ki Daru Kartika. Jan iki sidan kok begenggek. Yes, Waduh, nyames. waduh, waduh. Rama. Suarane jemotos. Motos dengkul matos. Apa Cahayu? Pujaning sih. Pujaning sih. Oke. Yuk, Cal. Oke.
Iki akeh sing nonton saka live streaming. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ana iki Sanggara Stungkara saka Miri Gambar uga. Oh, Miri Gambar. Sanggara Stungkara. Sanggara Uga Stungkara, gini. YouTuber ingkang sami rawuh matur sembah nuwun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Daru, kula nyuwun tembang nyawiji kagem Mas Daru sak rombongan mugi tansah pinaringan kawilujengan saking Pak Widodo Kedoyo. Nggih. Ugi wonten dulur kula Mas Dwi rombongan geng kopler saking tlatah Surundaka. Nah iki sok mben nimbali awake dhewe. Di tanggal 26 mayang wonten ing Surundaka ditimbali karo geng Mat Kopler. Wah, matur sembah nuwun. Nggih, sembah nuwun. Nyawiji. Sapa, Pak? Apa? Saiki jajal Victor nembang apa? Aku. Iki Milya Waranggono iki. Iya ta. Wis suluk wae Victor apik. tak kon milih. Lah nek aku ora kon milih. Ora. Victor iki pomo Milya paling caca ya ngono. Sopo yo? Bener, Pak. Iya. Ayo. Sopo yo? Ayo, Tor. Gede-gede kabeh. Iki lho, umpama kon milih. Le, kabeh. Lho, kabeh. Lah yo kon milih kok. Ayo iki lho. Ayo, Ya. sapa? Ayo, sapa? Yo ngerti wong ayu tor, Sapa, gacekane aneh. Ayo, sapa? Wong loro ya ora masalah. Ya, jajaluk loro. Ya wis cah loro. Wah, dan Edian. Po iso nandangi. Lah, Kowe iya. Tor. Eh. Kowe kayak ngadeke sinden kowe wis gringgingen no. Bola lah. lho. Tenang to, tenang. Gun. Jenggote lus-lusen Gun. Selamat malam Mas Victor. Selamat malam. Ya Allah Mas. Sampean kok ngendi Mas? Ayo. Ora Mas. Ayo. Aku nek Selamat. Kene to aja duduk to sampean aja duduk to. Kene. Lah aku lah yo dadine bingung. lah ngopo? Lah, nyapa? Kowe jodohmu iki Tor. Jodohmu iki. Aku tak iki Tor. Lah sampean iki milih-milih to asline. Alah, padune sampean yo ngerti to. Yo ora iki wong kadang kowe iki ora ngerti. Apa to kok yo mel? Piye to? Iya, Aku yo ora. Aku Lah ora. terus bocah loro mbok deke iki arep ngopo tor? Apa nyapa? Anu, ame remi, Pak. Nembang, Yo Rem. nembang. Nembang apa? Anu, Apa? apa kuwi alah. Apa yo? Apa Tor? Alon Mas. Wong mlayumu yo mlakumu iki wis ora permono kok. Lagune apa? Iki wis kadung gedeke loro lho kowe Tor. Bisa yo. Tanggung jawab kowe. Satu hati sampai mati. Satu hati sampai mati. Ya, ayo. Wis, kowe wae. Heeh, ya. Lagu Malaysia. Aku lah tergolong Upin Ipin. Ah, Sing dadi rembu. nek kowe ora upin-ipin kowe todat. Walit kowe walit kowe. Ngapa kok walit? Nak Dewi boleh. Ah, boleh. Sewalet. Heeh. Ayo ku walit bojone. Walik. pirang-pirang. Malik. Ayo. Bojone akeh kok ya. Ya, satu hati sampai mati. Heeh. Piye tandange? Ya. Aku nang tengah. Aku nang Sik, tengah. sik. Nyapa, Victor Mas? ditengahi, Victor Oh, ditengahi. ditengahi. Oh, tak tengahi. Aku lunggah apa piye Mas? Anu. Alah cium sek. Ora. Ora Mas. Ora Mas, ora. Aja kayak mangkono. Gak Mas, gak ya Mas, gak. Kene tak omongi. Nyapa ye? Ayo nang petengan ngono delok. Mula nek Aja Tor ngono ta. ngadepi Mati, sinden Mbak. kaya ngono ki ngati-ati. Ngati-ngati piye? Gampang meteng. Kandhani kok. Ki modele nek sidan ngene iki aku nang omah ora katokan. Lah nyapa? Lah, Nyapa? Jatah. Nyapa Mas? Heh? Jatah. Ya wis jatah. Kene tok ora Mas, aku ora nyatek ya Mas kene. Ora nyatek ning dilat padha ae. Barang Ayo, sing Mas, yo. Tor, Victor. Barang sing siji kok menengan kaya Lah ngene, yo Tor. menengan iki nyapa to, Dik? Beh? Wedi aku. Wedi karo Lah sampean milih kono kok Oh ngono iki lah. Loh, tapi aku ora nek sing milih ya Lah, sakit iya. hati to Mas. wah duh repot tenan iki. Repot dong. Aneh. Lah sing didekne loro, sampean milih mek kono. Lah, iya. Aku prayo cemburu. Walah urip. Jane barang ra sepiro ngono ya. Ya Ora, Mas. Dadekke. Ayo. Ah. Dadekke yo. Mas aku terna. Ya alah jan ngene iki lho. Ku adikku nduk aku. Kualik Mas. Lho kualik. Oh ya sing papane ngono lho. Ya sari ya lah. Makasih. Sama-sama. Genduk anggun. Piye? Kowe nandangi Saiki loro ngono piye? wah jan tenan.
Power Mangkan mek loro to. Heeh. Saiki tambahi 3. Telu, Pak. Sowa, Pak. Ayu, Reri Oh. karo Chandra. Oh, iya. Lah. Aku seneng sih nom-noman ngene iki, Pak. Jan, Pak. marake, wah semangat. Aku mau memayang si dene ngene iki wah Jan, tak barke jam 10 awan. Semangat. Lah iya tinggal yoga. Tembange lali janjine. Ya. Mau ono pambututan lali janjine. Nggih. Jebul aku jagong ning ngono ki ya teles ya iki kok tekan jero. Iya kok Mas, heeh. Ya. Lali janjine. Jiro lu. Ning aku seneng ngene sing senengi siji, Pak. Piye? Iki tok aku. Piye? Kuwi bojone kok. Ora Masa? udu. Masa? Dudu. Iki sinen semene kok sing tak senengi ya ming iki, Pak. Tak omongi. Lah apa, Pak? Lek ning panggung iki dudu bojo. Lah apa? Apa? Partner. Oh iya. Nek cara angkutane wis plat kuning. Plat kuning. Iya. Sapa-sapa lah numpaki, monggo Kang numpaki yo. Lah, ora sembrono. Jare plat kuning kok yo. Reng. Ngopo? Tak kandhani. Ngopo, Pak? Kelomik sik, Bu. Dalang kira-kira aja meneh mek sak Tulungagung, sak Indonesia. Iya, Sing iya. kaya aku renek. Lah ngopo? Tanggapono bojoku. Ya toh, bojoku iki nek karo aku. Iya. Pom aku dolan karo Chandra, karo si Anggun dan lain sebagainya. Los. Masa? Tenane, Pak. Tenane Nggih. los. Nggih. Rapopo? Nggih, tiang jaler niku kula anggap kados pipo. Lah kok saged? Nggih, sinten-sinten sing ngemetan saya alus. Wah, Jan. Prinsipe ngono. Saya halus, saya gila. Sapa-sapa sing ngemut? Saya halus. Aja dimut slentik wae. Kondang ini. Lah drawasi ya. Saya Aja mbok mut slentik. si sombet wis gecek wae. Ya, lali janjine ya. Oke. Oe. Ya apalku sing oe. Lah kowe tambal ban ngene kok ya ora candak sikile. Ora cadak sikil separo ketukane beda. Lah iya kowe ora candak kuwi ming setengah ketukane nek kaya ngono kuwi. Lho, ya Lah ya ta ya ta. Lah. Wong kon ngene-ngene kok ora candak sikile kowe. Ya ta. Lah. Jurusamu kuwi kuliah ya asli pedalangan ya cah bagus. Nggih estu Pak Pak estune. Semester 6 iki. Semester 6 nggih. Nggih. Menika estu Bapak Ibu iki kuliah jurusan pedalangan. Ya tak dongake le kuliahe tutuk ya. Amin Pak. Aku dhisik pengen kaya sampeane ndak ketekan. Alah. Nggih. Tapi biasane nek umume Mas mbot saniki niku sama, Pak. Nggih. Ambak sinau kali mboten niku tarape padha. Biasane malah sae sing latihan saking alam. Untuk didak ngoten niku biasane malah sae. Ngoten nggih. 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 Dados padha wae. Sampeyan kok yo balik nang Solo. Injih to, Pak. Reng, Eh, aja diculne ning perapatan tamanan yo nggo mesake. Ora tak culke. Anu rencana kula teng Ngujang. Kancane munyuk-munyuk kuwi lho. Le, Nggih. keripik gedang, keripik telo, Nggih. sedhek gedang watone rata, Nggih. mengko urusane karo ibu-ibu bocah-bocah. Oh, Ya. siap. Mbak Wiwit, Nggih. matur sembah nuwun, sehat selalu nggih. Insyaallah sanes wekdal isih iso ketemu Siap. nang panggungan. Sedaya Siap, pangapunten nggih Pak nggih. Ndongake para warga pantai Nggih. sini. Mugi-mugi tansah manggih kawilujengan Amin. sedaya warga masyarakat. Nggih. Muga-muga berkah barokah melimpah. Rezekine Selamat lancar.